Jaga Dewa Bathor sembahaning titeng Martapada. Reyang wis antuk idi palelae Pakde mbok de karo Biyung Dewi Sangkrah. Reyang kumudu tedhak marang ing Nambas Kelingan ketemu karo Raja Maulana saandane. Ya. Reyang nek wis ketemu ora bakal gawe popo Cintraka marang panjenenganing Raja Maulana sawadya balan. Ning Reyang Pomo dipomo kudu bisa ketemu karo Raja Maulana. Assalamualaikum salam. Kaki bumi reksa ini bumi reksa kang rumeksa yang ngarepe nglawang. Orang gedruk-gedruk lemah, gedruk jabang bayi ini Raja Maulana. Kedep kerep marang jeneng Reyang Palasasi kok marang jeneng Reyang. Jeneng Reyang bakal itu meko ing alas Nambas Kelingan. Mula traca Reyang kang kari traca ing Rasul kang tak gawa. Wedi asih marang jeneng Reyang. Raja Maulana. Ya, ya. Reyang tumedhak marang ing Nambas Kelingan wektu dina rino. Assalamualaikum salam riwono araning rino. Bambang Sunanyamane rono meksa malaikat ing saben dina. Dina samangku jenenge Reyang bakal tumedhak ing alas Nambas Kelingan. Dono balak bilai Reyang, cepakno rejeki Reyang. Lan teguh Yuwono Basuki Slamet lampahing Reyang marang ing alas Nambas Kelingan. Raja Maulana amin, Raja Maulana. Jagat wasisaning Bathara. Yen rasake si adiku si satu tansah ngarengerso apa sing mbok pikirake satir satar. Coba kowe nyarene satar. Satar. Kowe apa ora nyawang sadimu si Satir tansah ngarengger apa sing mbok pikirake. Aku babar pisan ora mangerteni nanging entah sawang-sawang pirang-pirang dina iki adikku Satir kaya-kaya ana sing dipikir. Kaya ngono si Satir, coba celok kongkon ngadepi karo kakang Raja Maulana si Satir. Apa sing mbok pikirake nduk? Tancal ngareng yen bengi ora gelem turu yen mangan awan ora gelem mangan. Apa sing mbok pikirake, Dik? Ini lho Kang Raja Maulana. Iya, si Sadir. Aku remek dal tulung nek rika lho, Kang. Apa sing dadi keperluanmu kondo karo Kakang? Ngono, Kang. Ya, Di. Matur nok Rika, aja nganti ora dikaboni apa sing dadi kulo, banjur piye, Dir? Kula iku mau gedhe gila ngono lho, Kang. Tak cekel ka ulane nyokot aku, Kang. Dicokot metu gedhe apa ora? Metu, Kang. Tak pejet-pejet kono gedhe ana sak sendok, Kang. Mbok pijet metu sak sendok. Waduh kok. Wake bakal
cetak bodho domu iki. Oh, tapi jet pan iki ya sik metu ae terus gedhe oleh sak gelas lho, Kang. Kopi jet metu sak gelas. Ha umpama sak genthong, waduh, wis cedak jodhomu. Ben, wis kandha Brakasuta piye? Lho, Kang. Sak banjure iku mau, lah kok ulama wujud mengkeli rupa dadi bocah bagus, aku kandung katresna lho, Kang. Bocah bagus. Kang. Sopo kang dadi arane si Satir? Kang Joko Perok Sawenggaling, Kang. Sawenggaling. Aku njuk tolong pokok iso gak iso. Pawongan semono ndek impenku sampean tekakne. Jodohne karo aku, Kang. Kowe duwe dasar apa kari si Saunggaling? Ya, tresno, Kang. Ya ora oleh kan Saunggaling. Piye, Tor? Ini, Kang. Kaya ngono. Kira-kira Satir iki ora kenek apa-apa utawa nglangkah kaya temi. Satir? Satir njaluk penjaluk sing ngono bakal tak turuti. Yen kowe ora bisa dicaketan karo si Saunggaling, enak wong ora mbok pilih pati. Yen ngono, dina iki pawongan kang aran Saunggaling bakal tak tekake ning alas nampak kelingan kene si Satar. Ayo, bareng-bareng jalan. Bawono langking yo jagat dewa pator. Jebolono ing laladan iki jenenge Raya. Kaya-kaya rumangsa kapundhut utawa katimbalan marang ana ing jroning alas. Lho. Apa ya ing kene satemene sing darbe panguwasa alas nambas kelingan sing diarani Raja Maulana. Kaya ana mambu gandaning Bangsare lembut ilu-ilu Banaspati. Marga Reyang duweni lisah jayeng katon sing bisa ndulu bangsane lembut. Loh, kok katon ana wujud ngregemeng. Cat katon cat ora. Bisa no. Loh. Ora marteni sapa sejatinya. Yo, dina iki aku bakal ngrupake karo sliramu. Yen saiki wis katon cethonge gelo. Bener. Wujudmu. Ora ngono kok kaya ora seksa apa kowe bangsane. Deno kowe. Iki kowe sing ngarani. Aku sing mbawa resa nang gone alas nambas kelingan kene. Bangsane Gandarwa kowe. Yo. Bener apa sing dadi omonganmu? Apa kowe sing jeneng Raja Maulana? Isana? Iya. Ya aku Raja Maulana sing bawa resa nang gone alas nambas kelingan. Beneran Raja Maulana? Sangka ing Kartasura negeri nganti tumeka ing nambas kelingan ora ono sing tau padi. Kejaba mung Raja Maulana jeneng para. Yen wis ketemu jeneng para dina itu kudu manut parang jeneng Rayang. Ha sing mbok maksud manut karo sliramu iki kepi? Kowe tarangke kemarang Gusti Pati Sindur jomar kowe Mbak Gugu. Apa salalan dosaku di sana? Ora iso abon wis telung candra setengah kalungguan iki. Iki jarene si Pati Sindurjo. Iya panjene mangkono. Di sana. Iya. Sopo sejatine kowe? Jeneng Rayang sing diarani Joko Brakya Sawunggaling. Sawunggaling. Iya. Kowe arep nrangket si Raja Maulana. Kowe bakale tak rangket karo tangi lamun si Sawunggaling. Kowe kok bisa sumbar sing kaya ngono Raja Maulana? Nambas kelingan gawate ing kaliwat-liwat dal memoro dal mati, setan moro setan mati. Aja caca menungso kaya kowe mlebu ning kene bakal nemoni mekaning pati. Raja Maulana. Saunggaling kepri? Ya ora bakal wedi karo sesumbarmu Raja Maulana. Mergo yang durung nodi sepira kadigdayamu. Eh pancen kowe kating ngrangket Raja Maulana. Yo, ayo rangket. Saunggaling. Piye Raja Maulana?
utange lamun yen kowe bakal ngalaki Siraja Maulana. Mula dina iki saunggaling manuta tak kandhani. Raja Maulana, Reyang ora bakal manut karo kowe mergo Reyang isih durung kasoran. Ora manut, bakal diopo. Raja Maulana, wis tak kandha kudu manut karo Reyang panjene rumangsa kalah marang jeneng para. Ning nek Reyang kon ngrabi sedulur para, Reyang ora gelem. Saunggaling, dina iki kowe jadine bisa pengalus di Jawa Sutra karo Patih Sindrejo. Kowe dilebokake lara pen saung. Ning aku mau arepe ngrabi adimu. Lah wong kowe praenmu ya kaya ngono. Saunggal adimu ora pemedeni karo aku. Dina iki adiku si Satir gandrung kapirangun karo Silam. Kari lemopor yen kowe ora gelem ora bisa babat alas kelingan ning yen manut karo Kakang Raja Maulana gelem rabi karo Dewi Satir kowe bakal tak bantu Maulana. Iya saunggal. Reyang cak jane ya gelem mergo Reyang wis kalah. Kaya ngono. Ning Reyang iki sih ragu-ragu. Kepengin wujude karo sian. Lah wong kowe ya kaya ngono adimu mesti padha karo kowe. Aja mbok dipadhake si saunggaling. Lah yen pancen ora padha tekake mrene. Aku tak ngono adimu dhewe sak. Hah. Lah opo kowe? Apa iki bocah si Sabil? Ha iki bandane ku tak ngono iki. Ya bandar. Hei, iki tak bocahin. Jebul ora padha karo kowe lho kan. Aku mau tahun-tahun ning alas nambas kelingan, ono sing jaran duit, sing panguasa ning alas nambas kelingan. Tapi praenmu kaya ngono, adimu kok ayu. Wah, sese maneh si saunggaling. Tiba alas iki ono bocah ayu. Wah. Ojo mbok ning gone kutotok. Ning alas wolo. Umpamane ngerti bocah iki ayu adimu. Kait mau aku wis gelem ora nganti geger karo. Ojo saunggaling. Gelem kowe. Iki jenenge sapa iki? Si Dewi Satir. Apa bener kowe sing jeneng Dewi Satir? Iya, Kang Mas. Kowe gandrung karo aku. Iya, Kang. Ora getun keduwung. Aku iki dadi tumenggung iki sik durung resmi. Cek durung antuk bayaran ngono. Nek ora oleh Rita aku ora bakal rabi karo wong liya lho, Kang. Aku mau kuatir yen praupamu kuwi padha karo rakamu kae. Ngilani. Aku kakak. Ngilani umpama tak gawa mulih. Oh, ngaling. Kowe wis gelem karo adikku si Dewi Sati. Gelem. Iko sapa kowe? Iki Kakang Masih si Dewi Sati. Aran Satar. Aku kakang iki. Ki mau aku krungu lawat-lawat. Ya apa ya. Dadi tumenggung jek dero bayaran dero kok gelem kok. Ora apa-apa, Kak. Iki bayarane ngenteni Pak Jarok kok. Eh, hah. Tau ngaling. Eh, piye Kang Maulana? Kowe seneng karo adikku si Dewi Satu. Gandeng rupane ora padha karo kowe, aku senengan. Kaya ngono saunggaling. Kowe kudu ngerti. Aku ora bakal moro kesusu rabi karo iki. Merga negaraku iki sik kesus dijararah dening bangsa. Ana nriyan kowe bisa mungkasi bangsa Walanda sing njalah rayane ning bumi Nuswantara, kowe bakal tak rameake karo si adikku Dewi Sati. Ning aku njaluk pabiyangku karo dulurku sing tuwaku. Kaya ngono. Ngusir bangsa Walanda kudu mbok bantu. Kaya ngono. Rayang gelem minangkani. Saunggaling. Dina iki kowe bakat tawane biandel. Iya ya. Sing reksa ning nambas kelingan kene saunggale. Nek panono kaya mengko ndang cupuake Kakang. Saunggale iki to, tampanono tumbah bliring lanang. Saunggale, Kang Mas Raja Maulana napa Kakang? Yen kowe nggawa tumbah bliring lanang. Tekonong goning Patih Sindrejo. Patenono bangsa Walanda Sabang Cindili saunggal. Iya Kang Mas. Ning aku njaluk pambiyantumu yen pandene para tresno karo jeneng Reyang. Para kabeh manunggal sak jiwa marang jeneng Reyang bareng-bareng
bangsa Walanda. Anggalin, tak turuti aku bakal nyawiji marang juragam ngusirane bangsa Walanda. Lek pancene kaya mangkono mara gaget daya-daya, jenenge Leng bakal slamet to gati sampe go diri. Ayo, Dewi Satir kelawan kowe, ayo. Jeneng rayang kaya-kaya wis antuk dalan. Bisa nyirnake bangsa Walanda lan ngusir sekabeng bangsa Walanda ing tanah Jaya ing bumi Nuswantara kene. Ya. Rayang dina samangku bakal ditrima dening wong agung ing Kartasura. Margo alas rambas kelingan wis tak babat dadi karang padesan. Kapindraja mau lan wis tak tanglokake. Rayang bakal sowan ngersani Gusti Patih Sindur. Gusti Patih Sindur cocok dalem ingkang sowan wong. Babat alat nambas kelihatan mung arep menehi bagian menehi bejo wiwoho agen to cepake menawi sampun ambi bejo wiwoho aku pesen tau nungke nang kowe ae kok ya iki kita nah kene ya Joko Bresawang kali iki panghormatan saka bangsa Walanda. Lho trami kok. Ha iki numan saka Nederland ya. Banding menika satunggaling panghormatan dhateng kula. Iya iya iya. Adik kula unjuk wae menika kok. Menir Sindurjo, sudah berapa kali Menir Sindurjo mengecewakan Belanda? Gagal semuanya, gagal. Kenapa sudah seperti itu dibiarkan untuk lari dari sini? Jadi kira mati soko tanganmu, kodemu mati soko tangannya dimacakan kero watak-watunya dimacakan ya. Teguk moro tangan, ya ngeplaan, ya nuduan. Ayo geger jelas mati. Tanpa senjata bisa terbunuh? Ayo tidak soko kota. Ya, sudah, geger. Oh!
Pak Den Ampi Bejawi kok. Panjenengan sampean menika teges nyepelaken dhateng kula kok. Oh, awake kan kondisi nak. Iki wis para esuk to. Iki kedeng no tumbake nak. Awake kon ojo kleru panompo nak. Apa sebabnya awake kon dikeben omben karo Gusti Senpati Sindure jo tak tampil iku ngono dudu. Menomben racun kok panjenengan sakit pasani bilih menika racun bukti ini pun menopo Kanjeng Ramamu nganti temekane ngeralis temekane pati ya pekoro dikebe nomben iku umpame kula boten kepanggih kalang wacakrane kan jelas kula tumut pejah nututi jateng Kanjeng Rama kok padha karo wekon saiki datang bukti karo aku matur mbah nuwun kok dening panjenengan sampun mituruni dateng utang kula utawi utang budi kula dateng panjenengan menapa saiki ngene sawenggale nggih pripun kok awake kono jo mesti kangelan nggih londo sing ana tanya dawa entek mana tak keploki kaya ngadi loro jane wong Pati Sindrejo. Iya, iya, iya. Wong niki pegawen kula niki padha karo pun rampung. Heeh. Sapa sing muni pegawemu rampung? Lho. Ya no, opo saniki? Kari siji pegawemu iki. Kowe kudu bisa nyekel pati lan uripe Joko Prasawangkale. Sebab Joko Prasawangkale ngamuk. Londo-londo cilik gedhe lan wedokake sing dipateni. Bener niku. Lha kok bener? Bener Sawanggaling. Lha kok bener Sawanggaling? Londo ten tanah Jawa niki jajah. Damel sak karepe dhewe. Ah ya ora apa-apa, nek pancene bener Sawanggaling londo dipateni kok. Tapi wong Jawa ki bangsane kaya dipateni. Cocok niku. Lha kok cocok? Kula setuju kalih Sawanggaling. Wong Jawa napa kok dipateni? Niku sebab wong Jawa sing blangkonan niku. Wong Jawa blangkone sapa wong Jawa blangkone? Sapa wong Jawa blangkone? Lha iki. Ning aku ora kari siji pegawemu. Kowe nek ora iso nyekel pati uripe Joko Prasetyo jabut besketmu leren Bupati Sampang. Lek kula iso nyekel petong turun Bupati Sampang. Kula cekel sapa? Sampun kula percaya kok. Ya apa kok niku? Loh, gawe sak karepmu dhewe. Londono tanah Jawa iki aja dipateni, Cung. Iku ngenakno wong Jawa, Nak. Mangke rumiyin, Wah. Panjenengan ngajeng kula kedah merjaya kalian bangsa Melati. Teng mriki kula mboten asal merjayakan kalian bangsa Melati. Nek ngoten ngendika sampean niku esuk tempe sore dhele kok. Lho ora kaya ngono, Cung. Lagi kados pundi kok? Terus konek kate mateni londo ku bandamu apa buncimu oh, nah, yang delek kang dipun pesani tumbak liring lanang pace kula perjaya mawi tumbak menika kok kaleru nak lho kok saged kok pate menika cakrane kok saged ngletokake kok la lek kon kate numbak londo nggih nggih tumbak bukur untuk wetenge londo kon wis dibronen dhisik karo londo kula pejah kok. Iyo. Nah, menawi arti partikel sampai kados semakatan kok. Lajeng kula kados pundi? Lah iki ngene, Cung. Nggih, pripun, Mbok? Deloken. Nggih. Lek putik politike Pati Sindurejo. Nggih. Iku politik mafia peli, Cung.
Nggih. Wong salah gawe bener, wong bener digawe salah. Nanging menawi politikipun wocak kraning rak. Lah lek politike Kanjeng ora. Iki politik sing bener. Politik napa boten menangipun. Kon lek manut karo aku. Nggih. Penak terus pun dicarani. Urip carane ngene, Jung. Tumbak blereng lanang kekno aku. Nggih. Kontak rangket tak atur nang Gusti Sirupati Sindurjo. Lah lek ngoten berarti kula lak pejah wae. Ora kaya ngono, Cuk. Kon lak wis cedhak karo Londo. Lah lek wis cedhak karo Londo, tumbak blereng lanang tak kena kon karek brus Londo mati wis. Oh ngaten. Meniko namung napa niku? Karti sampe kok. Iya. Partikel panjenengan. Iya. Kula sumangga tampani nak. Rangket kono. Tenten pimpinan oh kan ora sing ngatur ya angin teniku ya bagus ya Joko brek saunggaling katakona dino iki Kanjeng Wo balik nang Sampang Medulo elek apewe kontak pasrano karo Gusti Sirupati Sindurjo karo jenderal-jenderal aku lagi balik nang Sampang Medulo tumbak balik ayu widadane pongcona kuto wadha sirna ya kabeh bangsa Walanda wis padha sirna marga layu kena tumbak dening lanang ya Eyang dina semangka wis rumangsa bombong lan rumangsa bunga merga bangsa Walanda sak ora-orane wis kalong sak bagian dina iki jeneng Eyang bakal bali lan mundhut wong tuwa Eyang kabeh sapa iki sik apa kok ana londot terular terulur mongko londo tak pateni kabeh. Siapa kamu? Loh. Apa kowe durung weruh karo jeneng Reyang? Siapa? Reyang Joko Brek ya sawo gale. Aduh mati aku. Ya kok ndoprok. Kok ndoprok? Yang bisa mana? Sing iso mana biyen iki aku? Sampean. Hmm. Sepurane. Kok iso ana londo iso njaluk sepura sepurane. Sik. Saya gak tahu. Riko itu orang podo karo londo-londo liyane. Riko itu londo itu kondiri kok. Saya dapur. Apa itu dapur? Londo bagian dapur. Mulane Riko lemu. Iya. Kagak mangan Riko. Iya, ngicipi. Loh, ngicipi ku entek sak piro Riko? Satu piring.
Iku jeneng orang ngincipi. Iya. Sedina ping pira? Ping 7. Iku jenenge ora kok ngincipi, riko ki ngriagas. Sekarang seduluran ae ya. Seduluran ae. Apa seduluran? Iya, saudaraan. Gelem aku seduluran karo riko. Iya. Ning riko sik nganggo penganggo tentarane londo iki, riko metu-metu merono ki konangan karo kawula cilik, karo rakyat kuwi. Buang. Digepung yo, buang. Coba tono kabeh. Iku sing garahi dimungsuh karo wong cilik. Iya. Titen nek riko iku londo. Pao si kuali. Mosok. Oh mangane. Nek jari wong tuwek-tuwek lek kaosan kuali kuwi. Ati oleh rezeki. Ora saking gobloke. Ya wong gendeng yo. Sepatu niku dicopot. Patu londo dicopot. Ana londo kok ngepret e. Londo apa? Suwali suwe. Prek. Iya. Kale ngawu iki. Iki sit celanane londo mergo rupane ijo. Ora. Titen. Jangan. Loh, kok jangan? Ya ini. Yang apa kok jangan? Iki tuku dhewe. Walik yen nganggo. Oh iya. Iya. Bisa tobat temen. Ya, tobat. Lek riko panjene tobat ora bakal tak pateni ning ya. Ngomong sing jujur. Ya nah. Sak suwene riko dadi londo utawa melok londo, tau mateni wong Jawa? Enggak pernah. Oh, mergo londo bagian pawon. Iya. Iya, aku. Tau ta enggak riko? Enggak pernah. Loh, tau apa enggak? Pernah. Tau enggak? Iya, ya, pernah, Pak. Ping piro? 1. Oh. Pisan? Ya. Pisan apa pindo? 1. Pindo apa ping 3? 1. Ping 3 apa ping 4? Ya, 16. Aduh ya. Toro. Lek ngono Riko meneng-meneng isik duwe pamikiran sing jahat Riko. Iya. Kebacut ngono. Kebacut panjenengan. Tapi lek ngobong omahe wong Jawa tahu. Aduh durung lek dosa no. Dosa ampe cecek. Loh, kok iso karo cecek? Ya lek kadek. Cecek melu mati. Iya. Berarti gak tahu ya? Jelas. Tahu tak enggak Riko? Enggak. Tahu tak? Ya tahu, iya iya. Lah ping pira? Iya. Ya men bisa nih kodok. Bisa tak pindu. Pindu apa pindu? Anu merat, ada pintu lah baru sama. Aduh, mending ngebong kali ya. Kok so ngebong kali? Dibong. Sik sik, lek Riko pancene katene ngejak seduluran karo aku ora tak paten. Iya. Iya to. Alon aja banter-banter. Seduluran iku mengucapkan selamat tinggal. Aja nyeludhu, lek kon nyeludhu berarti iku bye-bye. Ngejak musuhan karo aku. Alon. Alon lho. Carane lek alon iku malah dinjepi. Selep. Akal ya. Saora-orane aku iso ngelong-longi bangsa Walanda. Jeneng rayang ning ora bisa nludes kelasake bangsa Walanda kanthi tuntas ya mergo saka tumbak reyang sing diarani Blering Lanang kanthi pamor kencana lan medhot ana ing tengah. Tegese reyang berjuang iki mung medhot ana ing tengah ing dalan. Ya reyang ora dadi popo. Lan pomo dipomo besok kawula cilik titenono. Nek ana wong cebol kepalang kang saka lor wetan sangkan para parane nganggo gendera umbul-umbul parianom. Ya iku sing bakal terus perjuangan ing Joko Brek Sawonggaling.